Perasaanmu bagaimana? Gimana Beb? Luar biasa. Bagaimana kamu Gimana Beb? Ya ini. Gimana luar Beb? biasa ini. Gimana dong? Wow. Ini kok muni kok. Nyanyi opa kok kok. Ini bukan kok. Oh. Kerupiuk gitu. Oh iya. Magicom ya. Magicom. Yo oke. Siapa Oke. saya dua, saya ngerjain Mbak E. Ya Mbak. Namanya. Mbak siapa ya? Mbak siapa Mbak tadi Lilis. namanya Mbak siapa? Rini. Yang diminta sama Mbak Rini ada lagu Sayang Dua ya. Yang di balik layar boleh goyang yuk. Tos. Masih bersama Purbolaras Campur Sari. Kita bareng bersama Dinda Mas. Dinda Audio Sound System diabadikan bersama HD. Production.
Diam, Nanti diam, tidak diam. terganggu saya. Diam. Diam. Saya mau sendiri, diam. Oke. Gue lagi bareng bar manten-mantenan ate. Kowe ngamuk tape kowe ri. Ora ki mantene aku malah sing ngamuk. Kanca manten iki malah. Yuh, alah. Saya maunya sendiri ya. Ya. Yuk. Mbak Baut diam, semua diam. Iya. Lah musiknya endi iki Lho musiknya? jare kon do meneng lah tak kon do wedangan lho kok jare nyanyi dhewe kok ya. Maksudnya iki gur sampean karo jenengan. Mas Banti karo Mas Mak Warsito Kowe ku nyambut gawe to aja melu meneng to. Lah kepiye to malah wajan. Oh, tak kira ki kabeh meneng jebule to. Apa-apa kok luput ya? Tulung. Sayang, Iya sayang. setelah sekian lama kamu di lapas Wiroguna, Ojo tematmu. Ngawur, Pak. Apa tugasnya wis dinakono lah aku malah. tulung sawangan aku sing nandang rindu. Oh tulung mulio najan sedelo aku wis lilo sama hati iki sama yen nganti kowe lali janjimu neng pantai Klayan sama hati iki sama yen nganti kowe teko ninggal aku ganti pacar. Oh, oh,
Awas ora ngentut lho. Ora. Penting mungkin iki jan penyanyi apa tambal ban iki. Ora, nek umume wong wedok iki, wow, lha nek iki jon selet. Kulino nglumpuke goprak iki. Iya. Monggo Mas Warsito. Baon. Oh iya sayang. Aku di sini lho. Oh iya. Setahun lawase ora tau keprungu kabare kaget rasa atiku keprungu apa aturmu bae sayang Gusti kang kuwasa paringono kuat batin kula sajan lampungnya yojo ora bisa nyawiji tresno musik dulu ya Purba Laras campur sare.
Niki dereng kula sanjangi Pak Baut. Nek tanggal pinten ngoten. Masih. Hei. Dangdut je, Pak. Wong ngriweki wae lho. Bojone men duit sik. Ajeng mriki. Kini ku telah kembali padamu kasih, setelah lama ku tinggal pergi. Lama sudah ku menanti hadirmu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira, Rindu segala-galanya. Oh tiada terkira, rindu segala-galanya. gala-gala oh Tiada terkira, rindu segala-galanya. oh tiada terkira, rindu segala-galanya. Sehat silati openi, Menua, asal gede lakon lali. rapare, Sehat silati gede, asal gede dolan dewe. lah iya dong. Ku rindu gayamu ketika bercanda.
error. Niki jane Paman katut galakur wonten Banyu Langit, promosi wisata Langgeran lek baut luar biasa. Yuk. Ya aku Kancanono. musik. Lagi gagal fokus aku. Swara angin, angin sing reridu ati, ngelingake sliramu sing tak tresnani, pengen nangis ngetoke elo neng pipi, swara weruh senadyan mung ana ngimpi, ngalemo ngalemo ning aku, ben ra adem kesiram udan ing dalu, ngalemo ngalemo ning dadaku, kesiram udan ing dalu. Pasir. Banyu langit sing ana dhuwur kayangan, Jos. watu gede kalingan mendunge udan, telesono atine wong sing kasmaran, setya janji seprene tansah kelingan, ademe gunung api porpo, melu krungu swaramu ngomong ke opo, ademe gunung api porpo, sing neng Langgeran Wonosari Yogyakarta. Asik yo. Purwolaras campur sari. Goyang le yo. Ho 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 ho. Nek iki paman jogetan malinge seneng banget iki. Janjine lungane ra nganti suwe-suwe, pamit esuk lungane ra nganti sore. Janjine lunga ra nganti sprene suwene, nganti kapan tak neni satekane. Asik yo. Udan krimis telesono klambi iki, sroning dodo ben ra garing ngepet janji, ora lamis gedene nggonku tresnani, setya janji seprene ra bisa lali, ademe gunung api porpo, melu krungu swaramu ngomong ke opo, ademe gunung api porpo, sing neng Langgeran Wonosari Yogyakarta. Asik. Nganti suwe-suwe, pamit esuk lungane ra nganti sore. Janjine lunga ra nganti suwene-suwene, nganti kapan tak enteni satekane. Asik yo. Purwolaras campur sari. Campur sari. Sajose. Matur suwun paman. Yuk. Iya, oh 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 oh.
mangsa rasa-rasane kangen jroning atiku yen kelingan esem kumuyumu lara swara gending tresno gawe kangen ing atiku tansah eling aku mring sliramu. Oh ya seminggu agonku ora ketemu mergo hatiku bareng krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresno amoga bisa urip tentrem mulya. Pas milih ana nggon PP apa pancen tresno iki ra kudu duweni. Oh ya aku kan mas wis cukup lalekno lelaku tresno iki bakal dadi cerita. Yo oh ya Mas Basuki matur nuwun. Ora kerasa wis seminggu anggonku ora ketemu tergugah hatiku bareng aku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresno amoga bisa urip tentrem mulya. Tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang aku metes sing ngeloku ambrapes milih ana nggon APP apa pancen tresno iki ra kudu duweni. Tresno waranggana matur sembah nuwun ngaturaken liwung ya. Ya. Adik-adik sing remen joget semoga ya. Asik. Rini Ita Nur
Kesalahan dosaku sayang, cinta suciku kau buang-buang. Lihat juragan ku berikan, jangan goyang, jangan goyang. Sayang janganlah kau patah sarang. Semula ada tapi sekarang kecut bagaikan asap. Sembara mesem, sembara mesem. Jurus yang sangat ampuh teruji terpercaya tanpa anjuran dok.
dagelan kok mosok gliyak-gliyuk lho. Ini semangat lho. Iki versine iki versi. Pipun, Bu? Oh. Niki mboten dadi Bu meng semangit niki. Niki. Oh, ya nggih. Pripun, Mas? Kurang. Ya. Oh, ya, Dek, Mbak Fitri. Lah. Yo. Iki ane ngopo iki? Yo. Sabtu pati terangku mung sliramu kadya ing sisiku mugi Gusti ngelende tresnaku bakal kita mati. Osa, asik, osa. Sepisan katamu wong bagus gantilanku godho ati rintan siang kanku kitar panci waraku rahase osa tumene sing kalbu lirikku yahi segoro katane bisa ngluluhke atiku suwinganku ngerteni lemongi atiku atau capi dadya ati sawiji Anjan mampu tolongoni pamit dipacak men sangar iku kurang sangar ya jadilane kurang sangar dipacak ben ketok Tandani. apa ya Dek Baban Apik. Kan digawe kaya Janaka kan? Ya, mek kaya Janaka. apa iki wis kaya Janaka ilang gapite Bagus. bagus Nek cara Inggrisnya bagus ki Ba- apa kan? bagus ki nek cara Inggris. Inggrisnya apa ya Pak Ke? is dog. Nah. Bener tak, Kay? Ya, baut is dog ya. Baut Ya, isdok kuwi artinya baut bagus. Bagus. Terima kasih. Ya. Begitu saya di make-up langsung saya isdok. Ya. Sip, ya. Gimana mau isdok juga? Ya. Biar dipacak nanti bisa jadi isdok. Ya. Dan Terus nek nganu ki apa ki? Ganteng banget, Ganteng banget apa itu? crazy. Ya. The Crazy ya, The udah, Crazy. udah isdok masih crazy lagi. Iya. Jas. Jos, Bagus pokoknya tur jos. ganteng banget ya. Nah, terus nanti ajak sama Mbak Niken jalan-jalan bahasa Inggrisnya ke? Is dead. Oh ya, Iya. isdet ya. Oke, Dik. isdet ya. Besok ikut saya isdet ya. Malam minggu kita isdet. Iya. Udah sama isdok, is crazy, kita isdet. Ya. Namanya siapa namanya? Nanda. Hah? Kok ini kok ondro toh ngawur deh. Jenengmu siapa jenengmu? Nanda. Oh Nanda tak kira ondro. Ya nanti dia Nanda ikut saya ya. Kita isdok atau isdet. Nah, jalan-jalan. Cia. Isdet. Iya. Bahasa Inggris kita ada yo jodoke kayak. Yo angel. The Crazy sudah ganteng Crazy. banget. Ganteng. Tak omongi Pak. Jenengan iki pirsa ora artine isdok iki? Lah yo ganteng lho. Takon mantene Bagus. sih, takon Takon mantene. mantene. Artinya isdok. Nek isdok niku bagus.
Bagus. Wah, betul ya. Berarti kita isdok semua dong ya. Berdua isdok juga ya. Kok enggak piye lo? Lu kok beda? Katanya dok itu bagus. Masa kamu enggak bagus sih? Dok itu apa? Oh. Iki malah dinane bocah aku. Lah, Anjing, anjing. Dok iki bagus lho, nok malah onjang anjing. Oh, iki sekolahan. Artinya isdok itu apa? Anjing. Wah. tak kena dekresi. Kalau kresi. Lah kok ora kalap kabeh iki loro iki. Isdok anjing, kresi gila. Isdet jalan-jalan ya? Isdet. Oh ya wis arep melu aku. Berarti anjingnya. Wah, alhamdulillah selamat saya. Isdok kresi isdet ya. Berarti ki anjingnya sing gila wis mati. Ya. Jas. Ya, datine kur kari baut sing ora kresi. Ya. Alah. Wis Sabda Ya, nanti pikir karinya kalau nggak Mbak Sari ya Mbak Niken ya. Goleki selagu sing lainnya dulu. Egois. Memenuhi permintaan dari teman-teman yang parkir. Ya, oke. Sing sudah perawatannya sama dengan Mbak Fitri. Apa Pak Marno? Kamu orangnya egois. Wah, Ya, oke. aku lembah mana kaya ngene kok egois lho. Yo. Haruskah tak begini di antara kau dan aku? Sama-sama bertahan hanya karena satu ego sendiri. Sering kita sembunyi di balik sikap dan tata, padahal hati kita tak ingin saling menyakiti. Mengapa tak mencoba jujur pada hati kita? Kasih bahwa sesungguhnya engkau dan aku takut berpisah. Sering
saking ribet ing adicara ing badhe kalampah. Sowan kula sak kanca wonten ari kalenggan menika ndherekaken lampahing para kanca purba laras, sowanipun Mas Baut, Mbak Niken, Mbak Fitri, Mbak Sari Gus Daya mawon kapenggalih kirang nuju prana. Anggenipun sami gegojekan srogal-srogol kepara damel cuaning penggalih sedaya menika mboten jinarak amung kinarya ora genging swasana. Mila lumantar kula diagung pangasama. Panuwun mugi-mugi lek surat dalasan Bule Tuti anggenipun badhe andhapaken atmaja saged kalampah kasempatan kanthi lulus raharja. Ngenjang-enjang kula suwan malih kanthi wedal miwah gelombang ingkang sami. Pepuntane ngatur kula akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Pikir keri Mas Bowo dan kawan-kawan tak kasih. Yuk. Hen galem tajak rapi, ra galem tajak kangi, ra penting pikir keri. Hen kowe galem tak sayang, ojo mbok gawe bimbang, rasa kakean alasan. Terbingkis buat rekan-rekan kaula muda. Terima kasih buat Mas-mas Sinoman. Iki ati itu parkiran maju mundur karuan. Iki ati itu layangan tarik ulur sembarangan. Nanging tresno iki kudu es teh plastikan. Sing mau candelkan, lalu engkau tinggalkan. Janjimu koyo mendung, tunggu ora udan. Tresnaku kesandung, aku jebul kapusan. Jodoh bakal tekan ora bakal kicauan. Nek bejoyo mantenan, nek ora tetep syukuran. Pikir keri, pikir keri. Ketimbang loro ati, yen gelem tak jarapi, dagelem tak jagongi, sing ra penting pikir keri. Yen kowe gelem tak sayang, ojo mbok gawe bimbang, rasa kakean alasan. Hey! Nek iki pancen dalane tak tompo opo anane Gusti iku mboten sari kowe kuwi sing jengkelke. Apa dirasane ra kuat dipecane, rasa dipikir mikir sing liyane. Terus aku sing gedhe oprekne, wong liyane sing nompo opo anane. Mending nyicil motor padha-padha mumete, nanging ono hasile ketimbang mikir kowe. Pikir keri, pikir keri. Ketimbang loro ati, yen galem tak jarapi, dagelem tak jagongi, sing ra penting pikir keri. Goyang lagi. Yen kowe gelem tak sayang, sekali lagi nyanyi bareng yo. Yen gelem Terima kasih. Tos dulu sama Tante Niken, sayang-sayangku. Dah. Dan makasih. Tah, selat tekan. Ya ini, ih ganteng ya, matur nuwun.